Bos, Tak WA kok reso nanti tuh, Bro. HP ku mati, Bos. Kecemplung banyu. Lah apa, Bos? Tugasmu golek pemain urgent kanggo acara syukuran mengko awan. Golek pemain urgent nek dadak niku apa ya ono ta, Bos? Wis ora urusan. Sing penting iso ra iso kudu entuk. Yes. Halo Yu. Saiki kowe rewang nang nggonku iso? Aku arep nganakno acara syukuran. Piye ya, Bos? Tenang wae. Tak bayar Yu. Oke, siap nek ngono. Sampean ki lapor ya, Pak? Aku ki dikongkon wong kon golekno pemain urgent, Bu. Tapi apa ya iso nek ngangkone dadakan ki? Iya, Pak. Aku duwe kanca sing iso main urgent, Pak. Kapanpun siap wonge. Beneran, Bu? Jajal telepono, Bu. Sakjane aku ya roh omahe, Pak. Tapi gak duwe nomor HP niki. Roh omahe. Ya terap, Bu. Saiki, Bu. Namanya, Bu. Sik apa? Dino iki aku enek acara. Nak sesuk ngono wae piye tak terno? Sesuk. Wis tak omong-omongi sik, Bu. Bos, Iya, Bro. ki ngene, Bos. Wong sing takon ngeterno aku mara nanggone tukang urgent. Wonge gak iso saiki, Bos. Isane sesuk iki piye? Lah paling dhewe gak iso. Aku gak roh omahe kok, Bos. Apa ngene, Bos? Acara syukurane nak ditunda sesuk lho piye? Sesuk. Iya, Bro. Ya wis ah. Ya wis ngono, Bos. Yu. Acaraku gak sida saiki. Ditunda sesuk. Kowe moro sesuk wae ya. Hah? Ya wis, Bos. Piye to Pak Mandur ki? Omongan kok mencela-mencele. Are saiki, are sesuk. Pak, acaraku gak sida saiki, ditunda sesuk. Ayo tak terno nanggoke pemain urgent. Iya, Bu. Tapi sik, Bu. Aku tak njaluk DP sik. Pantes kan yo di DP ini to, Bu. Iya, Pak, tak tani nang kene. Ya, Bu. Bos, Apa nih, Bro? anu, Bos. Wong sing takon ngeterno aku, ternyata dino iki iso. Iso? Kok malah mana, Bro? Are saiki, are sesuk. Lah mpoh, lah mlune yo ngono kok, Bos. Aku rene mau apa njaluk banjer nggo pemain urgent Bos. Piro? Yo kok 5.500 lho, Bos. Yes nya. 100. Yes, Bos, aku taruh sih, Bos. Yu. Acaraku sida saiki. Kowe moro saiki ya? Hah? Saiki? Ya wis aku tak rono. Piye to bos iki? Esuk tempe, sore dele. Bu. Ayo, nang nanggone pemain urgent saiki. Iki lho, aku wis nggo panjer ya. Aduh. Iya ya. Piye neh? Acaraku sida saiki, Pak. Gak sida sesuk. Hah? Piye to, Bu? Are saiki, are sesuk. Janjane iki apa acara ning ndi? Acara rewan mbek Pak Mandor ya, Pak. Halo. Astagfirullahaladzim. Kono kok yo gak gelem ngomong-ngomong ket mau to, Bu. Lah sampean golekno pemain option barang kuwi golekno sapa ya, Pak? Aku yang ngeliat Pak Mandor podo wae ya, Bu. Ngono kok sampean gak gelem ngomong awit mau.